bisa datang semua ya ini. Alhamdulillah kok ngerti nek nipis bulan 12 iki ya. Siap. Entek-entekna ya Pak ya. Ayo Mas Bro. DP. Nggih wau dereng di DP mangkane panjake mandeg. Nggih lak ngoten lho Pak. Panja wis dingoni wis kaya rokok kaya mandeg. Mau wis mari ngrecehna mangkane tak tekoni maneh Mas Dinyo nggih. Matur sembah nuwun iki DP nggih. Mangke angsurane menyusul. Aja lali. 75 ulang. Hei.